Sinongwati Sinongwati Jagatambi Lamong tololing Mbak ombak ombak ing segara anglong ae ana bali lumut ambe bali lumut ambe genggeng aweto kencengan tinar buko iwono ungaling gongso mugiya rahayu ing sapa pinanggi mugi rahayu kanthi kidunging posto aji assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh tentrem rahayu kagem kita sedaya Om Swastiastu Namo Buddhaya mardika tiastu ingkang mardikan nugroho sepun Gusti ingkang welas wasih ingkang kebapreng babar daya kegiatan daya pangaribawa dumateng para kawutasih kadiro salebetipun kalenggan singatiku sumangga kepareng kempal manunggal kanthi harjani katentreman kabagyan sarta kasgengan ingkang tumanduk kasarina dhateng sedaya wonten ngersanipun saking para alim ulama para pandhita biksu-biksu lan para brahmana lan sedaya para pangarsaning agami rinten dalem kathah sasumanding kitab suci wajining iragi ingkang pinangka kiblate manembah wonten ngersanipun Gusti ingkang Maha Suci ingkang tersemawantu-wantu sabda pangandikanipun suwun kalodharaken dhateng sagunging para galodasi tindak solampahipun wonten ngersanipun saking sesepuh pini sepuh kaspaning hanggung pestuti dhateng pepoyan ingkang pamen ingkang pun pawon sabda pitutur atas asruping pakurmatan wonten ngersanipun saking para pangemban-pangembating praja piwak satriyane negari ingkang gaduk minangka kagem pandam-pandum saka ngayumaning para kadasi ingkang tansah kesohan nuntun margine kabagyan para mengkawi sastra kidaba sing kalenggan puniki wonten ngersanipun saking para kadang kadeyan budaya luhur ingkang kepareng mamardi mardawani budaya luhur sumrambah serak kadang kadyan pamita ingkang tansah srubing pakurmatan para sarjana sujana para wasis Baradwija waradin dhateng sagunging para tamu kakung Semar Putri Barayagung Baraya Wiratantama ingkang hambek berbudi dharma ingkang kepara sampun lenggah satata pepak sinaroja ingkang sami ndawuh pangun puja kadhi kalem karo bar manis sinanding ing kastuba manik kanthi prentuling prasedya miwah estining prayojana daya-daya sumuga panembara matur pambagyan sepunjuk dhateng sagunging para tamu liya monggo sarengan kula dherekaken kanthi nganglungaken jangga nglumahaken astane akan karena ngujangan puji syukur wonten ngersapun Allah Subhanahu wa taala ingkang paring pinten-pinten nikmat rahmat hidayah taufik lumeber maradi dhateng sedaya dhateng kantun selawat satu salam kita pujaken kita sanjungaken dhateng junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kita ngajeng-ajeng syafaatipun fid dini
fitunya atau akhir amin Allahumma amin. Renggo saghormatan sadunipun lenggah bertamu kinarya ambek berbudi bawa leksana lire berbudi angganjar ngawul wisuda kepareng kawula ngadeg wonten sajuga sami putra teges ngicani subasita trapsil kempiling kamardikan sak palengajengatipun nuhun dipamundhut dateng prunan kula pun jemi sak kuping menapa dene Ki Sastra Panut sak keluarga tinarboga ing rikala lenggah menika prunan kula jemi Amisudha miwa putra Margya Siwi ingkang asli anak Mas Ayu Prihati kabujo kromo dhateng atmojo panjenenganipun Bapak Edi Susanto telah Ibu Giyanti ingkang lenggah wonten ing kalih tengah winangun ingkang asli sangat bagus Alfian Edi Saputra wonten ing kalih menika saya panjenenganipun kadang kula utawi prunan kula jemi akhir pun wisuda atmojo pengantin sakatemu sakembaran kas wonten dinten tumpuk cemengan utawi tumpuk langking kares wonten dinten Sabtu Wage sore kaping 13 Condro Desember warsa 2020 kares wonten ing kalih menika sedaya ingkang kaping 22 Madi Lakir utawi Jumadi Lakir warsa 1927 Hijriah ngrawuh dhateng sanak kadang mitra pitepangan ingkang kasipun pandonga pangastungkara muga wisudan atmojo penganten tansah pinanggih rahayu kasgawida triksambikala gembel kamardikan sak palengajenganipun wonten kalipun sagungga lenggah katembelan sabda pangandika dhateng tangga teparing kawonten sakiwatengipun palengajenganipun kepeksa kawula nyaruhi sawis kepareng masaken rantame ngadiwur ingkang sampun rantam saya menjadipun prunan kula jemi utawi Ki Sastra Panut sak keluarga ingkang sepisan kengken duka monggo saringan kandhung dherekaken waosan basmalah bismillahirrahmanirrahim dongkap titi ora ing kaping kalih sampun atmojo pinanten putih purna ngrasuk busana kaputren daya-daya mijil saeng tepas wangi para wonten ing sasana Badrayasa Badra wulan yasa wis piniji kados wonten ing wulan menika ingkang piniji dhateng prunan kula jemi menapa Ki Sastra Panut dongkap titi ora ingkang kaping 3 sampunipun atmojo pinanten jalubur ngrasuk busana keprabon daya-daya mijil saking sasana busana lumatur ing sasana hargya jumeneng wonten sak andhaping kori sira matangkep angatane tanggap watara duta silih sadya pasrah saya menjadipun Bapak Edi Susanto dalah Ibu Giyanti ingkang kepareng Bapak Jumbari mangkih kepareng sumadyo angrarapaken atmojo penganten dungkap titiwara ingkang kaping 3 ngatri tanggap atau duta silih tampi sekwen prunan kula jemi seklimah datan kowe matur awit raos puntek bunek raos sing wardaya kataing andana warga kataing para warga bantu ingkang sami mringati minangka sumile sarira kadang kula Tubin Hadianto ingkang minangka sumile sarira mringati tanggap atau duta silih tampi kalajengaken dawuh atmojo pirang temanten ingkang kapratosaken Landani Medat Salatiga sumadyo kalajengaken panjenenganipun kadang kula jemi ngaturaken atur pambagyan cukup dhateng saking para tamu liya kasuwuraken kadang kula pun ngatemin widian sumadyo kalajengaken wonten ing keselingsan satmojo pangpancen ngesaken jengkar lukar busana keprabu ngasuk busana kasatriyan kiraping pisan jinempo Sang Manggala Subuh Raka Mas Tara nek cara wedok tari iki ya lanang ya wedok dadi Mas Tara sumadyo mangkih sampunipun ngasuk busana kasatriyan daya-daya ngatani paripurna kanthi pandonga pangastungkara kasuwunaken panjenenganipun Bapak Kyai Harun reging swasana kargaken dhateng trikanca campur sari Harjuna Laras ingkang saking Temanggung nggih dipun pangarsani Mas Bagus Panut
ingkang saking Temanggung karos menika Mas Kentut apa Ngentut? Kentut nggih. Oh Mas Kentut. Menika ngrawuhaken dhateng Widowati wonten 3. Regeng swasana matur ageng panuwun. Sampun dumugi wahyane mangsa kala. Jengkare Atmaja pinang temantren Putri Cirandra saking Mandrawa. Kadya Sekar Tejaning Bawana. Wilahing gawe gelopas tunggung sekaring baun langit. Panggung sak meringko tangadani surep Data Pitana. Su tegese sinorep tentrem Data Hanenggi Pitana luhur. Siraning bebentu ammahanani tentreming budaya luhur. Siraning ngaling gongsa lokananta penabing para dewa sindhane para widodari kang pinjil saking Temanggung. Tersenyum kawit asilareng Atmaja pinanten manten putri jengkar saking Sasana Badrayasa. Lumaksana tumuju ing Sasana Badrayasa yen Cirandra saking Mandrawa. Atmaja penganten putri anyurupane rempah-rempah busane mandul payudare sajine wiring trapane. Yen Cirandra ing cemeng kangembang bakune trombalak bawang sabungkur alis sinanggal sepisan idepe tewanging kawang grana lungih latil manggis karengat. Waja petak intim-intim tata mateh jangka wijang-wijang hane-hangen yudhata astaning dewa pinantang dari jine mujuk tanjung bangke anenang untumit. Pokonge hamungkang gangsir jejengkule jumanik garus lurus turung amrik empol ki hangemanak. Leggang moyo-moyo tungkak buntri jinangka telapan hangemparan gading. Dari jitur jempol kaya endas ula lare yangon. Ora motor-motor Atmaja panjenenganipun ibu jeme persalat widodari Jawantah Betari Wilutama Atmajaning Bathara Narada ingkang saking kagiyuwangan Sidik pangudal-udal. Sampun dumugi wayane mangsa tepak wonten ing sasana palenggan apa to palenggan Atmaja pinanten lenggah kursi gading jampar kecana alias jingklik dawa linambaran babut pramet dari sinebaran Sekar Mancawarna. Ginanda cepat kasri gondo arulang ambar-ambar angang kungu imbuh sunaring Bagaskara. Wonten sakwingking pun palenggan ana pemetan gegunungan. Ginambaran Garuda ing ngandhap sinratan binika tunggal ika ingkang tasih gebenganing Pancasila. Wonten sakiwa tengenipun palenggan ana eden-eden sesekaran dinunci. Tumanceping sesekaran ana Bokor Kencana. Ginambar naga sakembang tetela manunggaling karsa budi lan karsane. Regenging swasana. Ana bali wis merengo persasat sak promilyating kasuwargan. Pating galebyar pating parjuri Balgandr Mandaraga ora dadi saruma dadi kregeng swasana. Wisat Atmaja pinantan tekan yen Cirandra saking Mandrawa kadya sata metarangan. Sata menika pitik metarangan angrem leng jumeneng nyanteng kaya pitik angrem. Daya mangkih lenggah swasana mawantu-wantu prapting ungganing Truji Atmaja pinantan jalu. Kawit ing adumpiang wanisa tebih saya dangu tebih sa dangu maring gongsa sunduling antari sang adaring suku ing gendhing. Saking lenggah bertamu kanthi regeng swasana mardika jamil pinaraan. Semoga tebihing unggaring gongsa ngadaring suwi gendhing. Kawit dikadupiang wonten swasana sampun dumugi wahyane mangsa kala prapting unggan ing tinuju Atmaja pinanten jalu. Pinayang kari amri wilujeng ingkang saha pinanggih. Ingkang pinangga ngrapaken njenipun Bapa Jamari. Swasana kangge wilujeng ingkang sampinanggih.
Terang selamat. Lajeng wilujeng. Kak tinggal tu pingang muni menjadipun Bobo Hadianto jengkar saking Sasono Paregan. Saya biarpun Bobo Jumarno dalam Ibu Jemik wonten saki wotanipun menipun Bobo Hadianto. Lumaksana tumuju Satmojo minan maten jalu bagus pasuryane. Sembadaya tantaman limpat ing kamrsata putus mangembating brojo. Oleh berbudi bawa leksana. Wabodro putra ngomjar ngawila usudo ngagem udeng kani goro sesumping sekal kanthi dasi mengjojo kinipit dodot ing lembaran tubuhku sanjara pun teratang rambat lumaksana setapak minggu sajangkeng ganten sinigek ya lumaksana nyur iki berkah pang itu datang saguyipun lengkah purama kakung sampruti ingkang puni jirayu sampun dumugi wayahe mongso ala piyambakipun Bobo Jumari ingkang minangka nglarapaken Satmojo Bratematen Jalu. Pratri wonten sak andhaping kori selamat tanggep angadari tanggap wacana duta sinih sarya pasrah tampi. Sumadi ringgel semsemeng asawara pratri unggan ing diri punyipun Bobo Jumari. Kiradanan ngadari tanggap wacana duta sinih pasrah sasana pangandika kawula sumanggaken nuwun kawula nuwun sumangga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi ahallan nikah wa harramas sifah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa nabiyyina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu ila yaumil qiyamah. La hawla wa la quwata illa billah. Amma ba'da. Nuwun kudus sagung para pepundhen, para sesepuh bini sepuh ingkang kanggo mastuti dhateng pepayon ingkang utami ingkang wonten pinundi saha kinabekten. Kunjungan ngersanipun para priyagung, para sarjana sejaning budi, para pangemban pangembating praja miwah sating negari minangka pandam-pandam para kawula dasih ingkang pantes sinudarsana. Kunjungan ngersanipun para alim, para ulama, para kiai, para pandhita biksu lan biksu ingkang rindang lawan dalu tansah sinandhing kitab suci wahyuning ilahi. Minangka panuntun kiblating manembah para kawula dasih ingkang satunggu luhuring budi. Nuwun kunjuk dumateng para bapak-bapak tamu undangan kakung Suwana Putri ingkang satuwu dahat kalingga mudahan agrami. Langurumin sumangga sarengang sami aman puja astawa puja astuti. Kunjungan Gusti dalem Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun kepareng-pareng rahmat lan nikmat katiti wonten ing rikala menika kula dalapan ngsedaya saged makempal manunggal wonten ing pawiwahan rikala menika kanthi manggih suka kelawan basuki. Shalawat wa salam mugi tansah kunjuk dhateng junjungan kita Kanjeng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang tansah dipunten-punten manggah syafaatipun binjang wonten ing yaumil qiyamah. Amin amin ya rabbal alamin. Kanthi linambaran tarep sila ing budi miwah ngaturaken sewu ageng somo. Dene kawula cumantaka marak mangersa hangembil pangerti panganti kan panjenengan sedaya mboten ateges angirangi
Subo Sito Toto Trapsilo. Kula minangka duta Sulisariro saking panjenenganipun Bapak Adi Susanto ingkang kedhawuhan klarabaken atmaja kakung saking panjenenganipun Bapak Adi Susanto ingkang saperlu matur wonten ngarsa panjenenganipun Ibu Jemi dalah sedaya para keluarga. Wondene atur ingkang angka sepindhah saking panjenenganipun Bapak Edi Susanto ngaturaken salam taklim ingkang mugi katur panjenenganipun Ibu Jemi dalah sedaya para keluarga. Kami mengatakan salam taklim kawula ikuraken biqauli assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sanget ing pamujinipun mugi anggenipun hamangku karya ana tepi darmaning ngasepuh anggraket sekar cempaka mulya ngawiha putra maharga siwi tetepa winengku ing suka basuki. Wondene atur ingkang salajengipun sarehne atmaja kakung saking panjenenganipun Bapak Edi Susanto ingkang pun nami Alfian Adi Saputra sampun kalambah ijab kalian Naayu Prihati atmaja putri saking panjenenganipun Ibu Jemi sampun kalambah wonten ing dalem mriki kanthi wilujeng nirbaya nirwikara boten wonten alengan setunggal punapa. Karana sampun dumugi tumapa ing gati pramila temanten kakung ingkang nami Alfian Adi Saputra kawula aturaken saha kawula pasrahaken wonten ngarsanipun Ibu Jemi mugi katambiya kanthi suka renaning penggalih. Mugi enggal katindakna menggah dawuh panggihing temanten sarimbit kanthi anut cadataning adat widi widono ingkang sampun lumampah wonten ing dusun mriki. Anawung panjenenganipun Bapak Edi Susanto tansah mawantu-wantu nyuwun lumantar sih samudra paksami bilih temanten kakung ingkang nami Alfian Adi Saputra sinau sampun cekap ing yuswa sampun ageng menggah jundrungipun ananging tasih jubuk sanget menggah pangertosanipun langkung-langkung ingkang magayudan kaliyan bebrayan agung. Panyuwun kanthi sanget panjenenganipun Ibu Jemi dalah sedaya para keluarga kersa paring pambimbing paring panggula wentah mugi ing akhir tembe dadosa putra ingkang luhur bebutenipun. Wondene atur ingkang salajengipun ing mbok bilih panjenenganipun Ibu Jemi dalah sedaya keluarga anggenipun ngawiwaha putra temanten sarimbit sapawiyahan wonten ing ngrigal menika sampun paripurna kepareng temanten sarimbit dalah sak pangomyongipun badhe kawula suwun peleboyong wonten ing dalemipun Bapak Edi Susanto wonten ing dusun Kali Tengah ingkang sak perlu badhe kawiwaha. Lan ugi ing mbok bilih pawiwahan wonten ing ngrigal menika sampun paripurna kula sak pengombyong temanten kakung saking dusun Kali Tengah kepareng nyuwun pamit nyuwun tambahing pangestu mugi lampah kula tansah manggih wilujeng kalis saking pringgo bayaning marga. Nuwun kunjuk sagunging para tamu kakung sono putri ingkang satu kinurmatan mekaten sesematan manggih atur kula minangka sulih sadya saking panjenenganipun Bapak Edi Susanto ing mbok bilih anggen kala matur kirang suba sita tata trapsila ingkang singlar ing reh tata krama mawantu-wantu panjenenganipun Ibu Jemi dalah para tamu sedaya kersa paring pangsama dhateng jiwangga kawula pramila kanthi pungkasaning atur kawula akhiri wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Panguntas paring kawit cilik ati hari sinabung lukitane tembung manis manunguru. Kebaik segoro kali tatas titis teteh wijang pangandikanipun ingkang awujud saking panjenenganipun Bobo Jower. Sumadeng katri tanggap watara tutul silih tampi dateng prunang pulo jembi kasira panjenenganipun kadang kula werda Atmas Widianto sasana pangandika kawula sumanggaken. Lenoraken sang kuragung ingkang maha suci ingkang sampun kaya pepadang sampurna kepareng hangrumpaka kidung pasta aji. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam Om Swastiastu Namo Buddhaya. Salam kebajikan Rahayu. Mahardikeng tiasring kamardikan nugroho miwase wilasitaning Gusti ingkang amurba jagat ingkang sampun kepareng hambabar daya pangaribawa tumanduk kawula tasih waradin sagung dumadi rahaja niskala. Mugi katur wonten pangarsanipun para punden para pinisepuh sesepuh aji sepuh ingkang satu hupana ing pamawas mewah lebda ing pitutur. Para bapak, para ibu ingkang asta nayakaning praja mewah gegebengan kita ingkang minulya. Para tamu inggih barayagung trah ingkang satu ambek berbudi dharma maligi dhateng panjenenganipun Bapak Edi Susanto, Ibu Giyanti. Dalasan sagotrah kula wangsa ageng saha sang duta asmara pasrah panjenenganipun Bapa Jamari ingkang satu pantes tinulat sinudarsana. Sumrambah dumateng para sanak kadang taruna muda minulya kakung putri ingkang winantu ing Basuki. Saderengipun kawula ngandharaken atur kula ing samangkih menawi saking purwa madya ngantos wasana wonten basa saged sapukara salomba ingkang nalingsir saking lersa tebih saking udane negari kersa panjenengan sedaya ambedah samudraning pangaksami awit sinareng caket karaketaken dhateng ngarsanipun ingkang hamengkugati bebasan kadawan sampur kasambiran darmaning wajib tinanggenah minangka sumilih sarira pasraing tampi pasraing sekara cempaka saselih. Nanging saking panjenenganipun Ibu Jemi ingkang pidalem wonten ing padukuhan Selongisor, Desa Batur, Kecamatan Getasan, Kabupaten Semarang. Sagunging para pinerenggah malih dhateng panjenenganipun Sang Duta Asmara pasrah sepisan ngaturaken tembung bebakal atur kekenceng awujud saklam taklim. Saking panjenenganipun Ibu Jemi sagotrah hanampi kanthi bingahing penggalih kaeklaraken kanthi Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mugi rahayu kang samya pinangki. Tumanggaping gadi nenggih atur pangandika ingkang angka kalih. Amasrahaken sekar cempaka saselih Abagus Alfian Adi Saputra. Atmaja panjenenganipun Bapak Edi Susanto lan Ibu Giyanti kanthi bingahing manah soal lumahing asta kekalih panjenenganipun Ibu Jemi sagotrah hanampi pasraing sekar cempaka. Ing sakmangki badhe kadhaupaken kanthi adat pidana ingkang sampun lumampah kalian anak kula Roro Ayu Prihati. Wasara bapak kula mentah dhateng anak kula pun Alfian Adi Saputra. Sumangga sareng-sareng samangke badhe dipun gegulang wonten ing Selongisor miderek kalian adat widi ingkang sampun sinengker wonten ing papan menika. Mbak menawi anak kula Alfian Adi Saputra ing samangke badhe kagitik kasrentik dening panjenenganipun Ibu Jemi. Panjenenganipun Bapak Edi Susanto lan Ibu Giyanti ampun nggadahi aos ingkang serik tartamtu punika tumuju wonten margi ingkang becik. Lan pangajapipun tiyang sepuh mugia anak kita sekalih
dadosa jalma tama hergong raja amung dian kalingga surya. Tegesipun gadhahi watak utami nengenaken kesabaran pindhane gulu bengawan weteng segara kang sarwa sarwi amama sakaliring reh. Dados pepajar dhateng keluarga sanak kadang tangga tepalih migunani dhateng negari ngaromaken nami agami. Wonten ing samanggipun paripurnaning pahargyan pawiwahan ing kalenggan punika panjenenganipun Bapak Edi Susanto lan Ibu Giyanti Sagotrah pandherek ing pinanganten badhe medal pasilan kondur wonten ing dusun Kali Tengah. Panjenenganipun Ibu Jemi namung saged nderekaken sugeng kondur. Mugi rahayu ingkang sami pinanggih lan kepareng pangombyong pinanganten Sekar Cempaka Mulya ing sakmangkih badhe kadherekaken dening para kadang sentana sutresna miwawarga Wandawa. Saking panjenenganipun Bapak Sastra Panut Ibu Jemi Sagotrah kula wong saged. Sapat rengganing pawiwahan wuk samekta dauping pinanganten kepareng kawula pungkasi jalak pita baita silep ing tirta hamung nyadong wareng miwardaya kersa ambedah samudraning pangaksami. Kepareng wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam. Om Swastiastu, Namo Buddhaya. Nuwun kawula nuwun. Mardika purnaning gati mijil saking padulati biyanipun Hadyanto ingkang kanthi tatos titih teteh lijang pangandikanipun. Dumugi wayang mangsa kala dawuh atmuju penemanten yen Cirandra saking Madura kadot santuka munya saki isi ing samudra kodha ngorek laras mara. Meleng-meleng manembang aturaken puja-puji weteng saking Gusti Kamung Suci wis kasembadan lulus raharja warisane Yayawi Bijagat wis gumelar. Dumugi wayane mangsa kala Satmaja Binatemanten putri jog saking sastra palegahan. Mapak kundur ingkang raka ingkang dipusrani pakti pagut catur ing pandursa cedhak. Saya yegla, saya saged, saya hakarela. Setapak minggu sakjengake tinjur idi perkapang itu datang sagipun lenggah potamu linam barajatine asmara kathahing para warga wanda ingkang sumbergati ingkang parihas tunggur dhateng Risatmaja penganten Kacemoko sakembaran wonten sangandhaping karo isal matangkep daya-daya Risatmaja penganten Kacemoko sakembaran kumlawe astane binalangan suruh ingkang tinangsunan benang sutra jingga ingkang senempilan jenang suruh tinang benang sutra jingga liyambil ginegat rasane telinembaran padha rasane. Bismillahirrahmanirrahim. Binalangan suruh tinambal saat Atmaja penganten Kacemoko sakembaran Risatmaja Binatemanten jalu binalangan suruh wonten sakiwa tengenipun pepanggihan utawi tandha yekti Satmaja Binatemanten putri sempalananipun iga ingkang sisih kiwa. Risatmaja Binatemanten putri Ambalang sukunira Satmaja Binatemanten jalu mugi Satmaja Binatemanten jalu anggenipun rinten dalu anggenipun olah krijaning tetanen bebagulan sumadya kathahing pekah pangestu kathahing waduh nurinenggo swasana Satmaja penganten nganti dhateng gedaning keluarga enggal muga tansah pinanggih sakinah mawaddah warahmah. Sinung kempang abadi kunjung teng sanipun ingkang raka Kang Mas ngaturaken sumpang abdi Kang Mas diajeng garwanipun Kakang Wayu tak tampa mung puja pangestupun Kakang Wayu lumuntur marang Syadi Sri Hati. Niki Kang Mas tinampi muga tansah minangka rahayu Kang Mas. Iya diajeng tinumpaing padha Risatmaja Binatemanten lan patepak antiga pecah sakne wandar gadya sawalang-walang. Tandha yekti menika ginambaran Risatmaja Binatemanten jalu ilang jagane. Risatmaja Binatemanten putri ilang prawane.
Tondo yakti binang kari binungkar tansah gesang resik suker muga tansah pinangki rahayu Basuki Widodari Sambikala badhe ngancik bebernagung muga tansah pinangki rahayu Basuki Daya Trisatmaja pinantemanten putih amiji samparanipun ingkang raka ambucal sawring sukerti api kasembadyan sedya mulya badhe ngadani wonten ing samudra bebernagung mangke mugi tansah pinangki rahayu saklami-laminipun. Puring Trisatmaja pinantemanten kirumadi jan sampanipun ingkang raka. Daya Trisatmaja pinantemanten putri kajumenengaken dhateng ingkang raka wonten sak ngandhaping kori sela matanggep. Sampunipun jumeneng daya-daya jumeneng jajar. Trisatmaja pinantemanten saha putri. Angadani kemenan slendro ingkang warni kala rekna akula seta mangku pangajap. Paribasan renggang gula kinepyur buludatan ginggang saripa. Trisatmaja pinantemen jalu angaturaken sekar cempaka mulya. Ginaduk ing kandha Satmaja pinantemanten sekar cempaka sakembaran ginamani wonten ing ngesanipun ingkang Rama Dalaku. Linambaran jatine asmanipun idi berkah pangestu wonten ngarsanipun Rama Ibu. Lindambaran karya cakra manggilingen lumaksana mubeng kadya sinaratan angubengi jagat raya ing Usmanten mugi tansah pinangki rahayu kaya dene Upadi Boga lan Wastra mugi tansah pinangki sesungan. Sinukatane ing Satmaja pinantemanten sakatepaka sakembaran kimenan slendri kang warni gula kalapa sinten ingkang karengga wonten sangajengipun ingkang paman Bapak Jumarna linambaran lumaksana tumuju ing sasana hargya ingkang Ibu Jemi Tutwuri Handayani datan kalimput ngembit angendit duk nalika kadya tasinipun lumaksana tumuju ing sasana palenggahan nyun idi berkah pangestu dhateng sadaya kapura tamu linambaran jatri asmur kateng purwarga Wandawa ingkang samenguk mringkati setapak minggu sajang kakendel nyun idi berkah pangestu nyuwun wonten kesanipun Gusti Kamo Suci Amrika sembadyan sedya mulya wit purwa madya lan wusana tumapak ingkang dari Satmaja pinantemanten putus sampun dumugi wahyane mangsa kala mudhar ngira kumpulan slendro ingkang warni gula kalapa wonten kesanipun ingkang paman Bapak Jumarna sumadya tedhak sugeng dhateng para kadang werda ing lingga kegembaring Satmaja pengantos sakmo sakembaran daya-daya panjenenganipun Ibu Jumidalah Bapak Jumarna amapak Bapak Pisan Edi Susanto telah Ibu Giyanti jog saking sasana palenggan amapak dateng panjenenganipun Bapak Edi Susanto telah Ibu Giyanti kanthi lung tinampening asta tandha yekti kinayuran lelenggahan wonten ing sasana palangkinayun kadal dari jengkar saking sasana tumuju ing sasana palenggahan Mas Jumarna diaturi lenggah panjenenganipun Bapak Edi Susanto Ibu Jemi dalah Bapak Jumarna wonten sak winggingipun Bapak Edi Susanto dalah Ibu Giyanti lumaksana tumuju wonten sak kiwanipun Atmaja penganten sekatembaka sakembaran daya-daya panjenenganipun Bapak Edi Susanto lenggah wonten sak kiwanipun palenggahan Atmaja penganten panjenenganipun Ibu Jumidalah ingkang paman pun Jumarna lenggah wonten sak tengenipun penganten
kawis dikadupi angon geng swasana kalajengaken angat dari kerobongan jangkep kanthi suwing gending pratandha kadang Harjuna Laras ingkang sakit manggung minangka paring pamungkus monggo kudharaken dhateng kadani kerobongan jangkep kula aturaken dhateng Ibu Pangadi Salira saking Lamdani Made Up Salatiga. Mekaten saking bolo kabar tamu kanggo Sumana Putri Kambri Jirayu kalajengaken atur pasugatan lagun kasun manggaken dhateng Trikanca Harjuna Laras monggo Mas Panut menika ngadani kerubungan men padha regenge keripik gedang keripik telo sithik idang waton rata ngaten monggo monggo iki ya Mas Panut sing kene ya Mas Panut iki Mas Panut kentut kentut wae kentut lho aku iki Dalem bingung kula nalika alit niku ageng pripun nggih nalika alit ageng nalika alit awake gendut ngoten niku lho nggih nah njut undang gendut ngeten nggih dados nek asline panut asline panut nggih mengku werdinipun niku panut niku mergo ibu kalih bapak niku bekti lih mapan manut ngeten dadi lair lanang jenengi panut nggih ibuke jenengan iki le mapan nggih manut nah lair lanang asun nek mijil kakung anake tak jenengi panut aku nganggo kentut iki mau apa panut ngentut mboten kene niku mboten omong-omong nggih Pak Dik niki ingkang niki nggih sami. Oh sakniki mboten iki gepeng dadi iki. Oh. Iki sami niki biyen iki pas lahir kepenek jengkul dadi nah niku kadosipun mergine radi sempit niki dadi gepeng. Monggo Nggih. Nggih niki kalian Mbak Mbak apa? Mbak Pramesti monggo niki ngaturaken panglipur monggo. Nah mriki Gundul-gundul pacul gembelengan nyungki-nyungki wakul gundul-gundul pacul gembelengan nyungki-nyungki wakul beneten gundul-gundul pacul gembelengan nyungki-nyungki wakul beneten. nggih Mbak Pramesti. Nggih, marang-marang sowan malih. Sowan ngaturaken panglipur malih. Jane kula rada nyas-nyasan. Lah pripun? Wah kathah niki pakari seni budaya sedaya. Nggih, nderek gladi menika, Pak. Nggih, gladi manuk. Lho aku ambek niku ibarate niku tebe-tebe saking Temanggung, sowan wonten tlatah mriki padha karo mlebu kandang macan. Nanging Hati-hati ya, Mas. nggih macane pun lulut. Oh, pun Nggih, niki alhamdulillah menika nderek dingah. Nggih, nderek mangayu bahagia dhateng temanten kekalih. Nika saweg kacar kucur gunakaya. Nggih. Nika mbok bilih pratandha pralambang Mbak Pramesti. Nggih. Saking pinanganten kakung Mas Alfian menika mbok bilih benjang menawi pikantuk nugraha saking Gusti Kang Maha Kawasa sadaya kedah paringaken kalian ingkang garwa nggih. Oh, ngaten. Mas Alfian benjang kedah jujur menawi pikantuk rejeki sak yuta nggih paringaken sak yuta. Nah, pikantuk kalih yuta paring pistanken nggih. Nika kok wonten nggih semeni rumiyin nggih. Oh nggih. Nyuwun pangapunten menika diajeng aja dadi serik atimu binarak malih monggo nggih. Lho niki pun jumeneng mawon pun saya nggih. Nah monggo. Nggih. Tos pundi Pak mboten napa-napa niki. Oh nggih. Mangke menawi lepat dosane sangga sareng-sareng nggih. Oh nggih. Palahane kula kelong mriko. Ayo, Nak. Nah. Nggih. Nggih. Nah, mangke mepete dhewe wong arek longi kono. Nggih. Wah, jan nganggo minyak. Nggih. Aduh. Kene. Jan ayune kaya lungan. Monggo nggih. Ayo. Nggih. Jeneng ngeten iki sing penting napa? Apa to? Dipun aturi tembangipun. Nggih, wonten pambudutan tembang menawi Mas Nggih. Nggih. Wah niku saweg kembul bujana. Aduh, dahar sesarengan. Nyantane cantik dan juga Nggih. bagus nggih. Jenengan nate ngoten nika dereng Dalem rumiyin. nggih dados kelingan kula. Jaman biyen to. Nggih kula mbiyen digrebek. Loh.
Digerebek berarti sing ngireng jenengan hansip-hansip kan. Wah, hansip karo pemuda. Nggih, Oh. ngunjuk tirta wening. Nggih. Air Minum putih. air putih. Kalau bahasa Inggrisnya menika water transparan. Kok water transparan? Air putih kok. Ya putih ki putih. Banyu bening Nggih, oh nggih, maksudnya, banyu bening. Niki dipun aturi tembang menapa Nggih, sinambi. wonten pamudhutan Nggih, tembang menawi. setunggal tembang mangke langsung wonten Bare adicara aku ingkang pambagian. rawuh saking Saking Semarang. Nggih, putih Kali Tengah. Nggih. Kali Tengah. Ingkang saking Oh. setunggal kelurahan nggih. Nggih. Niki tembangipun menapa ingkang saking Kali Tengah nggih. Mbak-mbak Cherry Bell yang di sini minta lagu Oh, apa? Cherry Bell. Mbak? Oh mau nyumbang Oh lagu? mau nyumbang lagu boleh. Boleh. Ya. Siapa yang biasanya nyanyi? Kak, adiknya Manten. Adiknya Lagunya mantan. apa? Oh iya. Iya. Jadi kasih lagunya kira-kira apa? Nggih. Boleh. Monggo. Ingkang Jawi napa ingkang anu monggo. Jawi Tembangipun nopo menapa gembel? Pak? Nggih. Kirien. Nah, bismillahirrahmanirrahim. Suket Allahumma godhong barik lana fima. Gusti paring pangeman nggih. Allah. Matur suwun. Oh. Saking keluarga Mbah Panut. Nyuwun tembangipun Titanic Jawa. Titanic Jawa ki apa? Perahu layar. Oh. Nah, nggih niku. Titanic Jawa ki Nggih. lek arek dadi Ayo. Jack karo Rose ya angel to. Nek carane basa Inggris Sepak tenggelam Titanic barang. di perahu layar. Perahu layar nggih, dipun minangkani nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Siap Laris, sedah laris, nuwun. laris. Nggih, matur suwun. Kula tampi nggih Pak nggih. Berkah barokah, pinaringan sehat, panjang umur, pinaringan rezeki ingkang kathah, tirah-tirah saged tindak wonten.